di ruang tamu, kalau misalnya ada tamu-tamu khususnya tamu-tamu sing penting, tamu-tamu yang istimewa, iku usahake ten ruang tamu niku wonten bantale. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa midana bi asrarihi wa akhlaqihi wa anwarihi wa akhwalihi fid daraini. Babuma utawi iki iku bab kang nerangake barang. Jaa kang teka apa ma fitaka uti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kang tetep mertelakake ing dalem sesendehane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesendehan iki sandaran. Apa? Bener to nggih? Sandaran. Nah, sing dilendeti Kanjeng Nabi iki mesti barang sing mulya. Cara menungso yang dilendeti Kanjeng Nabi disenderi Kanjeng Nabi berarti wong niku mulya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsana Abbas bin Muhammadin Ad-Duriyu Al-Baghdadi. Hadatsana Ishaq bin Mansur an Israila. An Simak bin Harbin an Jabir bin Samurah. An Jabir bin Samurah qala. Sinten sing qala? Jabir bin Samurah. Ra'aitu wis mirsani sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam muttaqian hale pinara apa? Pinara nyandar. Ya, pinara tapi karo senderan. Ala wisadatin ing atase bantal. Ala wisadatin ing atase bantal ala yasarihi ing atase nggon kiwane Kanjeng Nabi. Mula nyuwun sewu di ruang tamu, nggih. Kalau misalnya ada tamu-tamu khususnya tamu-tamu sing penting, tamu-tamu yang istimewa, iku usahake ten ruang tamu niku wonten bantale. Mula kadang awak dhewe pas meh ketamon tamu dari luar sing istimewa, mbok para Gus, apa para kiai, mesti kan dhuwure karpet senajan ora ana kursine, tetep diparingi bantal. Saene ngoten. Soalnya Kanjeng Nabi nggih ngoten menyambut. Kanggone napa engko ben sesenderan ditaruh ten kiwa bantale. Terus senderan ngene. Ngene apa ngeten. Pokoke senderan, gawe senderan. Dadi ing ngatasé wisada. Mula kena apa bantal kuwi yo akhire dadi mulya biyen nyun sewu. Jeneng Nabi riyen sare niku ora nggo bantal lho. Wong sering wonten riwayat jeneng Nabi sare niku ngagem bantalan asta. Lah jeneng Nabi gak ada bantal kangge napa? Sendean. Lho barokah kuwi lho saiki bantal gawe apa? Gawe sirah nggih ra? Ngono kadang mbok ileri. Lah mutakiane Kanjeng Nabi niku mutakian sing tesih ngagem adab. Mutakiane tegese sesendehan tapi sendehane tesih nganggo adab. Nggo tata krama ora njuk sendehan ngene sikile ndur meja. Ngene. Wah, niku wis ora duwe adab iki kohmul biasane ngono. Faedah hadis niki menjelaskan jawazul i'timad alal asya, diperbolehkan secara fikih hukumnya menyandarkan kita bersandar atau menyandarkan diri kita terhadap sesuatu atau hiroti kang suci. Kita menyandarkan diri kita kepada sesuatu yang suci itu boleh. Alas syakil aiman awil aisyar, baik itu nyandar kanan ataupun kiri. Karena banyak riwayat yang mengatakan jeung Nabi mboten menyebutkan sandarane iki nyandar ngiwa apa nengen. Hanya di riwayat ini yang disebutkan jeung Nabi nyandare ngiwa. Soalnya saat itu pas dilalae saat Jabir bin Samurah niku ngertose jeung Nabi mirsanine pas jeung Nabi nyandar ngiwa. Tapi selain niku mboten wonten sing riwayatke ngiwa. Lah artinya apa? Kelasé Kanjeng Nabi mawon kadang nyantai, layah. Kayak penjelasan sing wingi. Jeung Nabi kan nggih nyantai.
nyantai sambil pas duduk. Sampai kita kemarin kan praktek duduknya Kanjeng Nabi ada berapa macam kemarin? Ada 3 macam. Nomor setunggal apa? Duduk sing kurfusok. Ya, duduk kurfusok. Kurfusok niku macamnya wonten pinten? Kalih. Terus wonten malih. Duduk apa? Nomor kalih? Mustalkian. Mustalkian jenisnya nggih wonten kalih. Kalih apa 3? 3 apa kalih? Kalih. Sampeyan sing praktek wingi ngono kok. Nomor 3, Kanjeng Nabi lenggah pinarake model ikhtiba. Ikhtiba nggih wonten pranane kalih. Nah, kudune kaya wingi iso dikongkon maju sinten wingi? Kohmul to ya. Nah, kudune ki apa lho ki wis ijazahan langsung kok. Oh, lenggahe Kanjeng Nabi pinarake ngeten iki. Kowe eling-eling sak umur urip. Karo nyantai. Nah. Mbiyen saya Yusri nggih ngoten prakteke. Nggene musolane beliau prakteke. Oh, jeung Nabi lenggahe ngeten pinarake ngeten. Ngoten. Dadi apa jenenge mula kanca-kanca kadang ana sing mengabadikan. Nek lali ben kelingan. Nah, terus sakniki selain lenggah karo nyantai kala wau, kala wingi nggih. Kala wingi mun dijelaske lenggahe kalih nyantai. Faedahe napa to lenggah nyantai niku? Faedahe kersane napa beban pikiran ki ilang. Terus rasa capek niku ilang. Rasa capek niku ilang. Soalnya Kanjeng Nabi aktivitasnya padet. Waduh. Faedahe niku. Lah sakniki dijelaske Kanjeng Nabi ternyata selain duduk santai nggih, duduk bersandar. Bersandar ngene bantal niku. Wah, wisadah. Handasana Humaid bin Mas'adah. Handasana Bisru bin Mufaddal. Handasana Al-Jurairi. An Abdurrahman Ibni Abi Bakrah. An abihi qala. Sinten sing dawuh? Abihi. Abihi berarti sinten? Bapake? Ya Bakrah, Abu Bakrah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala purun napa mboten? Ukhadisukum menawa nyeritani sapa ingsun kum ing sira kabeh bi akbaril kabairi kelawan luweh gedhe-gedhene pira-pira dosa gedhe. Dosa gedhe ki iso ana sing luweh gedhe-gedhene. Akbarul kabair. Jeung Nabi mirsani ana sahabat ge do nyantai. Lho, kelase Nabi wae lho isih napa tesih menawarkan. Purun napa mboten nek menawa tak critani. Nek aku meh nyeritani sampean tentang tentang gede-gedene dosa gede. Ora langsung ujuk-ujuk, daripada nyantai rene tak critani. Mboten. Isih ditawari. Nggih. Isih ditawari. Lho para sahabat nggih ngoten senajan niku kesel saya wong jenenge nyantai kan ya saya krana Kanjeng Nabi sing nawari mboten mungkin nolak. Ya mboten mungkin mboten usah Kanjeng Nabi matur suwun, mboten usah. Ora ngono. Aku lak mulya anto. Kok boleh. Kok tak critani ya kok mboten usah ngono wis. Sampun. Lah iya. Dadi senajan niku jeung Nabi etok-etoke nawari, asline kan yo memang pengin paring pirsa. Ning kan adab sopan santune jeung Nabi nggih ngagem. Akhirnya apa ditawarke sik. Sahabat senajan saya, asline ya mungkin rada wegah. Oh saya kok ya. Tapi tutupi. Mulane kalu padha ngucap sapa sahabat, bala nggih ya Rasulullah, duh Gusti
Rasul. Nah, kalau pertanyaannya berupa kalimat negatif artinya buatan makna negatif buatan. Tapi kan ada kalimat tuh ada kalimat positif, ada negatif plus bukan aktif pasif. Misalnya ini kalimat positif itu ini koh jenengan woco kitab niku. Nah, niku berarti positif. Karena langsung. Tapi nek ngene, jenengan purun napa mboten nek kula kon maca kitab sakniki. Dadi ana la misalnya. Ala ukhat disukum, ora langsung ukhat disukum. Sampeyan saiki budal ngaji. Pertanyaan toh, saiki sampeyan budal ngaji? Nah, iku kalimat apa? Positif apa negatif? Positif. Sama sakniki mboten lali to nek wayahe ngaji. Nah. Nek anggere kalimate ana mbotene, pertanyaan jawabane bala. Wong Arab. Bala. Maknane padha, nggih. Tapi nek kalimat pertanyaane positif, jawabane naam. Naam. Ya, jawabannya naam. Tapi ketika yang tanya itu adalah orang yang istimewa bagi kita, kiai atau kanjeng Nabi tangletan sahabat, jawabannya nggih niku labbaik. Labbaik. Nah, nek jarene Pak Mudi baiklah, diwalik baiklah. Yo karepe lah. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi? Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi, utawi akbarul kabair iku al isyraku syirik billahi marang Gusti Allah. Atau al isyraku iku nyekutokake billahi kelawan Gusti Allah. Nomor setunggal dosa gede sing paling gede niku syirik marang Gusti Allah. Dosa sak gede-gedene dosa gede aku watah. Kabair ku watah. Sing paling gede niku syirik marang Gusti Allah. Lho maknane syirik marang Gusti Allah niku wonten kalih. Maknane syirik wonten Gusti Allah niku wonten kalih. Sing nomor setunggal ayat takida ghairallahi. Dia memang mempunyai i'tiqad wa ayya'buda lan yen to ngibadah ghairallahi selain Gusti Allah. Jadi syirik kepada Allah yang pertama maknanya itu adalah dia beriktikad, berkeyakinan, berakidah dan menyembah kepada selain Gusti Allah. Itu diarani musyrik pertama. Berarti nyembah Gusti Allah mboten jane? Mboten. Mboten iku musyrik sing terang-terangan atau dalam bahasa lain disebut kafir. Ingkang nomor kalih sing dimaksud syirik ingkang nomor kalih iku tak buddha ya anta budallah awak dhewe atau menungso ki mau nyembah Gusti Allah tapi ma'a ibadatil akhor sumertane ngawula marang liyane. Yo nyembah Gusti Allah, yo nyembah liyane Gusti Allah. Nyembatan mriki maknane napa? Ngawula. Percaya sampai duweni rasa wedi. Contoh, awak dhewe nek ora salat, ninggalke salat utawa kelalen salat lah. Dhewe gek nok sawah. Ana adzan zuhur, ame salat kan awake reget wis barampung ngarit, tak balik mulai lah adus terus salat tuh. Begitu nyampe omah lah kok wis adzan asar. Berarti kan awak dhewe ninggalke salat wedi mboten? Nek wedi, itu berarti kita ngibadah ngawula ten Gusti Allah. Kudune ngono. Ane kok al-isyrak billah. Tapi ngeten, umat jeung Nabi niku pun ngeten. Aku ki gak wedi. Wonten riwayat sing ngendikake, aku ki ora wedi sak peninggalan kusuk. Dawuh Kanjeng Nabi. Nek aku wis sedo sak peninggalku, aku gak wedi umatku bakal musyrik.
Gak wedi umatku bakal musyrik. Sing tak wedeni iki apa? Umatku nomor setunggal lali ngibah dan nomor loro lari ta'awun alal ukhuwah, saling tolong menolong dalam hal kebaikan dan persaudaraan. Loh, kuwi memang bener. Zaman saiki ki sing paling kathah ki kemusyrikan apa tukaran? Tukaran. Wong musyrik ora ono sing ngerti ya, tukaran. Tukaran. Wes, berarti isyraq billah wonten kalih nggih. Siji ki apa mau? Iktikad karo ibadah selain Allah. Iku koyoke wis ibarate longkol wong Islam. Wong Islam mesti ngibadah teng Gusti Allah. Nek non muslim jelas. Ya. Jadi enggak masuk. Maksudnya syirik yang pertama jarang lah. Syirik yang kedua sing rada kathah. Itu tetap beribadah pada Allah tapi beribadah kepada lain Allah. Wong ten Al-Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Njaluk ten Gusti Allah. Nyuwun ten Gusti Allah senajan kok ana wasilah. Njaluk sehat ten Gusti Allah wasilahe nggone dokter misalnya periksa. Jadi awak dhewe selama masih menyertakan Allah jane gak apa-apa. Ngono ae gampange. Tapi nek wis sampe nglalekke Gusti Allah. Ha iku sing repot. Nyuwun sewu. Jenengan nganggo akik. Terus meyakini bahwa akik iki iso bantu. Tapi nek atas kuasane Gusti Allah karena izin Gusti Allah melalui wasilah niki berarti musyrik napa mboten? Mboten wasilah Gusti Allah. Karena wasilah Gusti Allah berarti sing apa jenenge? Sing keren kuwi akike apa wonge? Wonge. Soale sing ngisi akike ki wonge. Wong iki barang mati. Iki benda dhewe maca api-api insyaallah energine terserap. Insyaallah energi terserap. Dhewe maca nyedak marang Gusti Allah insyaallah energi terserap sehingga mempunyai energi positif. Berarti kira-kira sing dadi magnete akike apa menungsone? Menungsone. Tapi beda malih nek wis jenengan ngakoni akike sing magnet. Wah, aku ki gak iso apa-apa nek ora gara-gara akike. Nganti bedil barang nganti bedil. Iya. Aku nek ora nggo akik iki ora bakal oleh jodoh. Nek wis kaya ngono masuk kategori syirku billah. Mulane aja gemang narik. Nek jenengan magnet ketarik, tinggal moro nek pasar ngempon nggawa duit engko ketarik. Oh iya. Iya. Lho ngono, pokoke gak usah sing aneh-aneh. Menungso ki luwih istimewa. Masalah sekarang mboten. Zaman saiki. Wong zaman biyen niku lho, zaman biyen niku istimewa menungso. Ora ana telepon, iso ngubungi wong adoh lewat apa? Telepati. Kola ngucap sapa? Abihi. Sira iki lho. Oh iso sira. Wah, tersalah. Sira iku kulta. Gak ana kola sira iki gak ana. Nek sampean jawab kola musone kuwi mungkin bener. Nek kola sira ki ya awet timur-timur sampai Arab Saudi ora ono. Wah. Iya wong Arab kono ku bingung kok kola sira ki. Kola ngucap sapa abihi.
Wa jalasa lan pinarak sinten Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi bar matur ngoten al Isra billah karo ukukul waliden, banjur Kanjeng Nabi lenggah pinarak. Wa kana lan wonten sinten Kanjeng Nabi muttaqian iku sendean. Kala dawuh sinten? Kanjeng Nabi. Untung ora sira meneh. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi? Wa syahada tuzuri. Wa syahadatuz zuri. Saya ono tambahan dawuh Kanjeng Nabi karo lenggahan. Mau kan awalnya kalih jawabane. Isyraq billah karo ukukul. Lah begitu Kanjeng Nabi nyandar ngeten. Santai, kelingan siji neh syahadatuz zur. Persaksian palsu. Au qaulu zur utawa ucapan palsu. Nek kesaksian palsu ngono mungkin sithik nggih. Sithik itu karena apa? Ketika kita diminta bersaksi. Lah nek sing qaulu zur ki sing wabot. Soalnya apa qaulu zur ki ndobol maksudnya. Ucapan palsu. Ya koyo mau ndongane wae mau ping pisan sing ngomong bola bali. Jenenge ndobol. Mula ki mau matlakake ndredeg sampean. Wah, qaulu zur ki awak dhewe lak biasa kadang. Ndobol tenan kowe pancen. Dobul secara gerakan Au qaulu zur utawa ucapan palsu. Wah, aku ki lho mau amer rene. Amer rene ki ndadak ana udan. Ndadak kebanan, akhirnya aku gak sida mangkat. Ah, misale kumpul ngono kuwi. Segede dikirane dosa cilik, dosa gede masuke ten hadis niki. Qaulus ya soalnya apa? Kabura maktan ingdau. Ayate kan ngoten, kabura maktan ingdallahi antakulu ma lataf alun. Ngomong tok tapi ra dilakoni jar kok. Nah, kuwi dosa gede. Terutama para kiai-kiai kabeh iki. Kabeh kiai, kok mulai surbanane kaya kiai ngono. Kiai Slamet. Slamet iki kebul. Ojo kaya ngono saiki. Lho ono kantong lanang ngene lamari. Si kelambune. Kelambune wis atok gawe. Tinggal dobul. Kola ngucap sapa? Abihi. Fama zala mongko ora gingsir-gingsir. Sapa Rasulullah Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaquluha iku ngucap iku matur iku dawuh sinten Kanjeng Nabi ha ing syahadatuz zur. Sampai Kanjeng Nabi mengulang-ulang. Ya sing paling bahaya ki syahadatuz zur, paling bahaya ki syahadatuz zur. Diulang-ulang terus. Kersane napa para sahabat iku nggih merhateke. Musyrik gak mungkin para sahabat musyrik. Kelasé kelasé dhewe wae wis jarang sing musyrik. Kira? Ukukul waliden insyaallah nek kelasé dhewe niki isih ngabekti wong tuwa. Sak ndablek-ndableke nek wong Jawa ki biasane ora lali karo wong tuwa. Karo tiyang sepuh niku ora lali. Senajan ya ora laline setahun pisan. Ziarahe nek pas bar salat Id misale. Ojo kok ya ampun Fatihah terus. Tapi syahadatuz zur niku sing diucapke, dimaturke dingendikake Kanjeng Nabi terus. Hatta kulna sehingga ngucap sapa kita sahabat fi qalbihi. Sakti berkata,
laitahu menawa-menawa ana sinten Kanjeng Nabi sakata iku mendel sinten Kanjeng Nabi. Ya Allah Kanjeng Nabi kok ora lek mendel-mendel to yo. Soalnya wis wedi sahabat. Kanjeng Nabi dawuh syahadatus syur, syahadatus syur, syahadatus syur. Sahabat kan ndedek ya Allah. Iki awak dhewe gek santai-santai. Mungkin posisine sahabat dhek nyan. Mboten posisi ngaji. Ini posisi ngaji mungkin sahabat merhatekake tenanan. Maksudnya gak sampai batin kayak ngono. Lah iki posisi nyantai diweden-wedeni karo Kanjeng Nabi. Akhirnya kena mental nang ati. Ora lek ndang mental-mental to sing Nabi iki. Ibaratnya ngoten kuwi. Iku menunjukkan bahwa sahabat pun manusia. Mulai bahasa kita memiliki syafaqatu sahabat ala Rasulillah maknane. Kasih sayangnya sahabat pada Rasulullah. Sahabat ini nambahi kasih sayang dengan Rasulullah. Soalnya apa? Ketika takut dengan perkataan Rasul, sahabat semakin cinta Rasul. Makanya ya apa? Pun jeng Nabi pun, kula pun paham. Bahasane ngoten niku. Tapi gak wani. Nah, gak wani ngucapke. Faedah hadis niki nomor setunggal. Jawazu tahaddus ma'an nas fi halatil ittika ma'al adab. Kita boleh berbicara dengan orang lain kondisi-kondisinya dengan sesandean. Dan itu tidak mengurangi adab. Jadi misalnya ya aku sowan gone Mbah Yai Mulyanto. Nah, aku sowan gone Mbah Yai Mulyanto sesandean ngene. Nah, karo ngomong-ngomong gak apa-apa. Tidak meninggalkan adab. Tapi nek awak dhewe mertamu, dhewe aja sesendean karo ngene wong mertamu. Kita menerima tamu boleh. Dan itu tidak mengurangi adab. Tapi nek awak dhewe bertamu ya mboten bareng. Itu. Iku nomor setunggal. Nomor kalih at-takhdir min kabairid dzunub. Kaya kenapa Kanjeng Nabi kok mengganggu waktu sahabat sing santai mau. Karena Kanjeng Nabi sayang kepada mereka sehingga pengen memperingatkan tentang bahayanya dosa besar. Nomor 3, admu khatari syahadatiz zur. Gede banget khawatir, Kanjeng Nabi ki khawatir banget. Kenapa? Bahayane ucapan palsu, kesaksian palsu itu bahaya sekali. Mula sampai diulang-ulang karo Kanjeng Nabi. Kesaksian palsu. Contoh mawon lah, dhewe misalnya kon dadi seksi. Kon dadi seksi koncone dhewe. Kira-kira iso nyekseni jujur apa palsu? Seringnya palsu soalnya pengen bela kancane. Dan itu bahaya. Kalau kita memang benar-benar tahu teman kita salah, maka karena kita teman sodikuka itu man sodakoka laman sodakoka. Sing jenenge kanca ki wong sing bener ki awak dhewe ketika salah. Bener ki artine nganu, jujur. Iki bener ya bener, salah ya salah. Bukan orang yang selalu membenarkan. Nek dhewe selalu membenarkan terus padahal koncone dhewe salah. Niku salah malah. Padha karo nyungsepke kancane. Jujur harus jujur. Niku faedah sing nomor 3. Engko diwaca riyen.